nyetlika dhewe. Mbah-mbah dhewe. Mbak Ayune kok nyetlikane kon mbah-mbahane jane mendo piye jane. Iki apa to nek HP isine berita PPKM to aku ora mudeng lho, Mbak. Nyawang apa we? PPKM ya? PPKM ini pemberlakuan pembatasan kegiatan masyarakat. Ben ora kena corona. Kowe bocah mendo. Mendo lek bagus ya. Bagus apane model mak dendenan sawet kok bagus. Alah Mbak sakar nek ngomong. PPKM iki pokoke enek hikmah, Mbak. Yo iya jelas oke. No siji ado ali-ali, loro kalong, telu montor pisan didol. Mbak mendo wong hikmah iso adol barang. Nyapa ora potang jamu didol. Lho. Cilik omongane rusuh, soyak-yakanu karo wong tuwek. Mbake dhewe dibudak-buduk iki jane penuh wae. Lancen kuwi hikmah PPKN iki. Barang berkurang, penghasilan datang. Penghasilan kok adol barang, Mbak mendo.